lagi. Suwuk. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing ndak tresnani anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung nimbali marang aku leren sakwetara ya nduk ngono mak. Ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya, tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Oh iya, Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh, ngono. Ya. Mokal tanpa nikmating pangeran, ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono. Ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa. Ngene ya nok piye? Iki acarane
tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem sing kepiro yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh ngono 11 tahun Partai Nasdem luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1 dijumplah loro ki apa mengku werdi loro ki sesuai dengan hashtagnya apa kuwi hashtag iki loro ya kuwi 1 yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya wah ngono ya. Wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang mau ana sing kandha ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke 11 tahun acarane wayangan. Lah iya jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh ngono dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima sebab semakin kesini yaitu wayang tak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem, dijawab langsung oleh Partai Nasdem dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususnya wayang kulit. Oh, ngono ya, Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke 11 tahun, iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong miturute biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok no 3 perkara telung perkara kuwi mau apa wae sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya oh ngono tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Wah, ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Oh ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karakter bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya, Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua. Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang ki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Oh ngono. Diterima di semua kalangan. Oh ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah,
kalangan atas kabeh nampa wayang. Merga wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh. Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Oh, ngono isih nom-nom, isih seger-seger. Lah iya, mula ki dijumbuhke. Lah iya disumbutke, nanggap wayang, gelar-gelir gantung gong, dalange ya isih nom. Oh, ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh, ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Iya, iya. Iya, luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ha iya. Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh, ngono. Kanggo sapa wae. Kanggo ya kuwi sing baku, Kang angka 1. Ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh merga ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah, oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif, oh legislatif Kak Yogi Dirgantara mau, wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe, iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Uga kepareng rawuh. Iya. Wah, luar biasa. Disumbutke nok, disumbutke. Ngaturke matur nuwun tanpa upama ya no, awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh ngono. Ya, mau wis diadani. Luar biasa. Lah, hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya,
lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake ya Nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya. Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore, harapane muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya robbal alamin. Ya dilaras pelok digriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing ndak anti-anti sekali lagi Mas Bambang.
Mengko perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan heeh. Mengko kareben dijlentrehke heeh. Karo sapa? Ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara. Oh ngono. Heeh mau. Yayine kan durung sambutan nek ora kleru. Heeh. Ya mengko kareben munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng. Heeh. Luar biasa. Iki uga Pak Antok Prapungkajaya. Oh ngono. SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem. Oh ngono. Kepareng rawuh. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun wis diberkahi. Iki okeh banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe, heeh, ya karo tambah dulur, heeh. Ya, iki aku di-chatting karo sapa? Karo Mas Agus Dalbo. Iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko. Pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos. Lah iki. Entuk kaos 30 kaos. Alpan aja arep-arep, sing awake lemu-lemu aja arep-arep. Ya. Ya, luar biasa. Yo ngaturake bintang tamu iki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Dik Niken Salindri. Ayo. Diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini. Oh ngono disepoti-sepoti. Ayo. Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng. Ayo, ben saya regeng. Yuk, monggo Dik. Ya. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndek enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok Semangat. ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya Apa, kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Alhamdulillah seneng banget toh Dik. Seneng banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah Bapak-bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi Covid-19, Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih, kok kayake. Aku dhewe ya lali, pokoknya tahu kok Mas. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas?
Mas Yogi Dirgantara nggih. mosok pun lali. Oh nggih siap. Oh sampun salimano kali. Oh sampun. Nggih. Tiange nika to? Nggih, yang berkacamata. Sing kathah Mas sing berkacamata. Isih timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Oh nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya. Nah, Biru. luar biasa. Ayo Dik niken pengen ngaturke apa? Heeh. Tak aturi nembang sepisan dhisik mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah ana ing panggung. Nggih, cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya, Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng belam biangan nyeram biai nuswan toro banyu wangi kalana kenang wetan sakarang laralan kita ngalas angkar limyan belambiangan belambiangan. Ayo Mas. Aja takon senang sesekang disangga tanah endah gumalaring taman sari nosman toro kong Ya. Iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngresaki
minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken Nggih. kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk, dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk. bergoyang. Diseserne, aku lo ngomong mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ah, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung, dek niki wis kadung macak cantik kok ya. Wis kadung wis. Ah, ndongare nek ngelokne aku cantik. Ihir. Wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora, nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Wale pas aku nugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng loh, seneng loh. Ayo, lanjut yo. Haha, yo. Pesek guyu. Longgoh
nembe kendangan ning asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun Mas. Sampun. Wis lungguh. Ya urung no, lah iki sing ngancani mau undangan Nggih, sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, tunduk. Pak Col Pak Heri gundul. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu Anjir, niki wau kiambakan napa kalih nyunyai? beserta mantan pacar. Mantan pacar. Oh, berarti istri. Siap. Anjir. Kok mboten diajak minggah, Pak? Mengke cemburu, Bu. Ibu oh ya ampun cantike. Pak Heri mboten napa-napa nggih teng mriki nggih? Oh nggih, ampun cemburu nggih. Anggap kula anake mawon nggih. Wow. Dipinjam 1 hari. Dipinjam 1 hari. Mboten kula mboten minjam jenengan. Nggih, niki pripun Mas? Oh nggih karep putune. Monggo katuran paring dawuh Pak, sepatah dua patah kata Nggih. komentar pada malam hari ini kados pundi katuran paring dawuh. Apa? Oh nggih, angsal-angsal. Mau ngajak Mas Yogi kalih sinten, Pak? Saya mohon sekretaris saya, Kakak Yogi, mendampingi saya. Mas Yogi ora gelem panggah dipaksa. Ayo Mas Yogi. Yang kedua, tetap munggah. sahabat saya, Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto, monggo mendampingi. Kira Monggo. rada ndredeg lah gue dhewe ngene. Kakak Yogi dan Kakak Anto. Monggo, Pak. Monggo. Monggo kula aturi. Monggo Pak, ayo duduk. Monggo Kak Yogi, Kak Anto. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Punika yang perintah Ketua Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri. Bu Dewan, Mbak Ratna Wulandari nggih. Monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ayo. Berikutnya Ketua Praksi saya, Oke, sinten Pak? Kakak Ratna. Kakak Ratna. monggo kula Nggih. aturi. Kak Ratna Wulandari nggih. Ben penuh panggungnya. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Leres niku, Pak. Biat. Kak Ratna, monggo. Monggo, Bu. Kak Ratna, monggo Pak. Saben komplit. Komplit. Ampun. Mas Dalang. Alhamdulillah. Jadi
gantian yang ngasih ular-ular Mas Dalang. Oh nggih no, nggih. Tadi Leres saat niku. pembukaan saya di depan sudah ngasih ular-ular, Betul. ngasih sambutan. Giliran yang kedua ini Mas Yogi. sekretaris saya Kakak Yogi untuk menyampaikan ular-ularnya. Monggo. Ular-ular. Ular piton-piton. Bismillahirrahmanirrahim. Nyun sewu, Kakak Ketua. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini yang saya hormati Kakak Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Heri Widianto. Dan yang saya hormati dari Kakak Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Ratna Wulandari. Dan yang saya hormati sahabat Partai Nasdem dari Kabupaten Kediri, fraksi Partai Nasdem di DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto. Dan tidak lupa yang saya hormati dari kakak-kakak DPW Partai Nasdem Jawa Timur yang hadir pada malam hari ini. Dan tidak lupa yang saya hormati kepada semua tamu undangan dan tokoh-tokoh warga masyarakat yang hadir untuk acara HUT Partai Nasdem ke-11. Dan tidak lupa Mas Dalang, saya Nggih. ucapkan terima kasih bersama kru Panja Nggih. telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk. Semoga Partai Nasdem ke depan khususnya di tahun 2024 Nggih. ini sebuah wujud bentuk kebersamaan kita, bentuk kepedulian kita, bagaimana kita 2024 siap untuk menjadi pemenang di Amin. Kabupaten Nganjuk. Nggih. Dan tidak lupa lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia yaitu struktur DPD Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem dengan menggelar pagelaran wayang kulit yang diselenggarakan pada malam hari ini. Dan juga terima kasih atas semua partisipasi terhadap bacalek-bacalek Partai Nasdem yang juga ikut serta bagaimana acara ini HUT Partai Nasdem terselenggara dengan sukses. Jadi kita mewakili dari DPD Partai Nasdem mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, kepada pihak-pihak keamanan juga saya ucapkan terima kasih. Untuk sementara itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mas Dalang, Nggih. kalau kakak kita satu senior kita ini Kakak Anto dari Kediri, Oh nggih. ya paling enggak nyuwun pejangan-pejanganipun. Oh nggih leres Pak. Nggih. Nggih. Monggo, Pitutur Pak. pituturipun nggih. Wah, senior menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Kak Heri, kolega saya, teman saya ini, guru saya juga. Ngoten nggih. Perwakilan dari DPW Jawa Timur, teman-teman fraksi dari DPRD Kabupaten Nganjuk, tidak lupa semua tamu undangan yang tidak saya sebutkan satu persatu yang saya hormati. Saya sama dengan penjenengan punya malam ini adalah tamu undangan. Mestinya saya duduknya di sana menikmati penjenengan. Tapi kok saya di dapur di depan ini. Tapi tidak apa-apa. Pertama saya mengucapkan selamat Pak Heri, atas kepemimpinan Pak Heri untuk DPD Nganjuk. Mudah-mudahan saya yakin dengan kolega saya ini, insya Allah Nganjuk nanti minimal nanti bisa mendapatkan 10 kursi Pak ya. Amin. Iya, mudah-mudahan. Saya yakin apalagi ditunjang dengan Mas Yogi, Mbak Ratna, sahabat saya ini ya. Mudah-mudahan Nganjuk harapan saya sukses, juga nanti tentu Kediri juga akan mengikuti sukses ya.
Oke, intinya saya malam ini sebagai tamu mengapresiasi ini bukti nyata bahwa Nasdem juga mewuri-wuri budaya. Ya, jadi hari ini digelar wayang kulit ini luar biasa, malah Kediri belum, ini insya Allah nanti menyusul. Tadi Pak Heri bisi nanti Kediri gelar Pak Anto, nanti anggarannya juga dari saya gitu, luar biasa ini. Mungkin itu saja ya dari saya, nanti kalau lama-lama nanti seperti kayak lomba pidato dan lain. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh Pak, nyanyi Mugi-mugi riyen. Dek Wau Kediri menyampaikan wayangan, mugi-mugi dalange sami. Amin, amin, amin. Amin, amin. Dalang Nasdem niki. Oke, dalang Nasdem. Oke. Si muda ganteng di sana. Wah, cocok. Terus Mas Dalang, Nggih, pripun ini kados pundi? disuruh apa lagi kita ini? Lho, Kak sinten? Kak Ratna. Kak Ratna. Mboten menyampaikan. Ratna. Pengen ngerti suarane Iya. Mas Dalang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah diberikan waktu malam ini. Ini untuk mukadimahnya saya ngikut kakak Yogi sama kakak Anto saja. Karena kalau sama senior ini kalau nggak ngikut nanti takut kualat. Pada malam hari ini terima kasih karena atas kepemimpinan ketua saya kita bisa mengadakan kegiatan HUT Partai Nasdem yang ke-11 dengan meriah pada malam hari ini. Saya hanya ingin mengucapkan untuk Partai Nasdem selamat ulang tahun yang ke-11. Insya Allah 2024 menang. Amin. Ya. Amin. Gonge Mas Dalang jan mantep. Makasih. Nggih, makasih Nggih, Kak Ratna. terima kasih. Hanya sepatah dua patah kata saya rasa sudah cukup karena ini nanti kasihan kakak nikahnya karena saya yakin panjenengan semua yang ada di sini ini masih ingin mendengarkan suara sama ini kecantikannya kakak Niken ini. Saya sendiri juga kagum dari tadi soalnya. Mohon makaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo niki wonten pamundutan lagu napa menapa badhe nembang piyambak napa suareng-sareng. Monggo. Kakak Anto ini jago ini. Wah, nggih Kakak Anto. Kula manut diri jene ketua. Oh nggih. Kula tak backing vokal. Nggih, kados pundi Kakak Anto? Ngene kok Kakak Akbar bertanya. Nggih. Kados pundi menapa? Mun panyuwunan lagu napa menapa badhe nembang, napa request? Nggih, napa beksa mawon? Apa dangdut? Nggih, wonten monggo niki sak kersa niki. Nggih. Boleh. Ojo dibanding-bandingno. Oke, aja dibanding-bandingke ya. Nggih. Ketua request ojo dibanding-bandingke. Oke. Sip. Ya. Mangga Mas Tris, yuk joget bareng-bareng ning kene ben gumyak. Dik niken ikut ya. Joget bareng, oke. Mangga. Yuk, mangga. Ayo. Oh, siap. Yuk. Hasta Brata.
Niki terusé Pak Ketua badhe anu bagi-bagi teng penonton Pak nggih. Bagi apa Mas? Niki anu, ketua niki representasi daripada yang diucapkan Bapak Surya Paloh, politik itu riang gembira. Wah, Jadi siap. ketua niki menciptakan suasana yang selalu Segar. riang gembira, selalu segar, Oke. menjaga harmonisasi Betul. di antara kita semua. Ini terbukti bagaimana pagelaran wayang ini ketua sanggup menggabungkan dari beberapa elemen menjadi satu untuk saling dukung mensukseskan acara wayang ini. Amin. Kados pundi Pak Ketua? Inilah ciri khasnya ketua Nganjuk. Nggih. Nek kados Senengnya pundi? cuma seneng tok. Nggih. Saya minta Oke. kayak bahasa Indonesia mau ya. Ya, Oke. Saya minta 2 penonton. 2 penonton. Ya. Wah, ayo. Ini saya bawakan sesuatu. Samping kanan saya, samping kiri saya, belakang saya, muka enggak ya? Muka enggak ikut. Saya minta 2 penonton, 2 penonton, 1 laki-laki, 1 laki-laki, 1 cewek. 1 cowok, 1 cewek. Ya. Ayo, masyarakat, ayo. Ayo. Satu cowok, Waduh satu lah iki cewek. kalungan sarung. Wes ini Bisa. asli Pak Ustadz ini. Ayo bartar weh. Ini agak mendekat saya, gak apa-apa, saya sudah jinak, gak apa-apa. Anu, ditanyain dulu Pak. Saya Iya. mendekat harus kenal. Oke. Dan bukan saya seluruh penonton juga pengen kenal. Siap. Monggo memperkenalkan diri. Perkenalan. Namanya Mas. Nggih, nuwun inggih. Ngapunten saderenge sugeng dalu. Kayak suarane komet. Kayak MC atau Mas sampean Mas? Nggih. Nggih, sugeng dalu nuwun sewu pangapunten saderenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados MC mboten. Wah, MC ya jajan. Mboten. Oh, mboten toh. Mboten. Right. Nggih. Nggih. Namanya siapa, Mas? Dower. Sinten? Dower. Sop- Dower. Oh, Dower. Oh Mas Doer. Julukan. Oh, julukan. Nama asli? Angga. Oh. Aslinipun kula saestu sakderenge ngapunten nggih Pak Dalang. Nggih, kados pundi, Mas? Kula ngronggot. Nggih. Oh, ngeronggot. Ngeronggote pundi? Kelurahan kula. Wow, nggih. Oh, siap. Kula ndredeg sakderenge. Santai. Ndredeg. Santai mawon Mas. Kancamu to, Bro? Kula mengke nyuwun serampatan nggih Pak Dalang. Oke, nggih. Kula pengen nyerampat. Nggih, terakhir mawon Nggih. nggih. Nggih, Niki mengke, joget mengke. dulu. Mengke nggih, Nggih. mengke. Niki Mbak E perkenalan satunya. Ayo. Oh, sampun. Namanya siapa? Rumahnya mana? Anu. Heni Setiawati, rumahnya Domplek, Oh, Domplek. Domplek Domplek itu niku kecamatan kecamatan mana? Tanjungan Om. Tanjungan tanya. Om, tuan Oke. rumah, tuan rumah. 2 orang cowok cewek sudah di atas panggung Pak Ketua. Tentunya saya mau ngasih sesuatu. Ya Nah. toh? Harus iso jawab pertanyaan saya. Oke. Mbaknya dan masnya. Oke. Ya toh? Siap? Ini siapa dulu? Pingsut dulu. Yang menang duluan. Sud. Sud. Ternyata yang cowok kalah. Minggir Ya, dulu yang oke. cowok sini. Sing Ya. cowok kurang fit mungkin. Ini- Oh, kalah. Oke. Ini kalau nanti jawabnya betul, pengen hadiah yang kiri, apa yang kanan, apa yang belakang? Waduh semua. Milih semua. Waduh. Nah, jadi tolong dijawab dulu satu pertanyaan saya. Oke. Hari ini ulang tahun Nasdem. Ya toh? Nasdem itu singkatan dari apa? Ayo. Ayo, Pak. Nggak bisa diganti. Ya. Sampai bisa. Ayo. Nasdem singkatannya apa? Jangan sampai tahu Nasdem sok nggak tahu singkatannya. Nasional Demokrat. Tenan diomongi iki mau ketok. Betul sekali. Wah. Eh, Terus sing dipilih kiwa apa tengen hadiahe? Sing banyak. Tidak ada pilihannya cuma kiri Kanan atau atau kiri, kanan. Ya. Hmm. Hah? Yang kanan. Bener.
Lek kosong nggak apa-apa. Waduh, nekat ternyata. Los. Los Pak Tolong Ketua. ambil sendiri yang sebelah kanan. Satu. Ambil sendiri, nggak apa-apa. Ambil semua nggak apa-apa. Pak, mungkin lek kan ngambil sendiri, ibu kayak wes ngancang-ngancang. banget. Ini menjawab sudah benar. Jadi apa yang saya janjikan sesuai dengan janji saya. Monggo diterima. Tolong supaya dilihat seluruh penonton. Digawe, dijamin ori. Nasdem tidak pernah ada kepalsuan. Berapa Mbak itu? Dijamin dikasih berapa? ori. Ya. Tolong dipakai. Siapa ngerti isinya mercon? 1 2 kacamata. Pakai, Kacamata. mesin tambah ayu. Dijamin original. Waduh. Ya. Iya. Nah, tolong Wes, difoto. difoto kayak tukang pijet. Kados bule. Sekarang tinggal yang masnya nih. Masnya. Ini juga ada pertanyaan, Oke. nggak boleh langsung mau ambil sebelah sini. Untuk Ini masih satu ini, untuk sebelah, untuk sebelah hubungan. kiri ini. Oke. Nah, sebelah belakang itu di depan itu yang punya. Pertanyaannya Mas, Oke. Nasdem itu punya ketua umum. Ketua umumnya siapa Mas? Ah, Surya Paloh. Nggih, Bapak Surya Paloh. Tenan, Inji. apa, Inji. roh kondi. Bener teng tertancap teng mriku Pak. Inji. Berarti baru malam ini taunya. Mboten. Dek winginane. Oh gitu. Ini tinggal yang sebelah kiri satu, ambil. ambil. Asal ambil ya Pak. Heeh. Ambil. Copet. Weh. Ini gak kalah penting, ini juga barang original. Alhamdulillah. Bisa dicoba. Ayo dibuka Gak Mas. cocok dikembalikan. Bim salah Bim, ya. Lah ya kok pas karo kula Pak nuwun sewu. Ngapa niku? Gambare, Parfum wong kula ambune lebus niki. gambare boyo bisa. Weh gambare boyo kados kula niki. Kuwi meng nak sing burine isine wakeh. Pun napa? Dompet jene. Tapi milihnya kalih ngapunten kalih. Anu Pak, dua orang ini suruh joget dulu no Pak. Ya tak nyanyi saya biar joget. Ya siap. Ya. Dua orang ini biar joget dulu. Joget napa niki? Sing joget bersama Oh, dulu dan Inji. Joget bareng, iya. bareng. Ya, cocok ya. Nggih, Harus cocok. joget dulu. Apa dik nih kene lagune sing Biar didampingi. Kesucian hati niku lho terus masih niku. apa Mas sing anu? Niku bapake napa? Pak Ketua, Pak Ketua. Pak Ketua monggo. Wonten pamulutan apa, Pak? Joko Melarat. Melarat. Oh, Joko Melarat. Oke. Mengingatkan masa lalu saya ketika saya melarat ini. Nah, sing koyo aku aja melok nangis ya. Cukup aku wis nangis. Ayo Mbak Niken kita Oke. joget bareng-bareng. Nggih, monggo, Pak. Ayo. Joko Melarat, Mas. Joko Melarat, ya. Nggih. Joko Melarat apa Joko Tingkir niki, Pak? Melarat. Joko Melarat nggih. Oh, nggih. Yo. Ayo Mas Babar. Injih Mbak Niken. Ayo Ki, Kak Ratna, monggo. Biyen mulmu aku wis kondo, aku wong desa tanpa bondo tunggal. Joko Melarat wong pangkat, aku rekoso uripku wis moyo. Iki wis wancine kowe
padha suki ora nyono ora rewa yen sliramu teko Monggo Pak Ketua. Srengenge kulon parani yen wengi rembulan jenenge esuk tepe sorenge kari dele tresnamu asik Asta Brada. Oke. Masuk. Oke. Hei. Ayo goyang, Mbak. Aku ra wis kondo. Uri budaya Jawi, Pak. Oke. Matur suwun. Matur suwun Mas Bapak. Dana. Matur nuwun. Suwun. Nggih. Ini Mas Yogi belum dapat giliran. Sampun gitu Pak. Matur suwun Mas Yogi. Matur suwun Nggih, Mbak Ratna. nderekaken. Piye? Ayo jene kene. Jare serapat. Jadi jaluk serapat sik. Ngapun. Serempat. Nggih, ayo serapat sik yo. Saestu niki. Iya. Lho Mas, biasanya umumnya lek wong njaluk ki nyawer sik lho Mas. Ya. Ayo ndi Modiar we, ayo. Buayamu lho kan nek menceleng-celeng. Bos. Mas ora lemas. Mas, aku ki ora guyon. Ya, yo Mbak. Ayo, serapat ya. Selamat ya. Serempat. Oke. Kaya ngapa serapate? Sarunge dicepak.
Nusun Mas, sarunge Mas, sarunge. Sarunge. Sarunge keri. Nggih sampun Mas Akbar. Sampun istirahat dulu dek niki anu konco gete kaya wong jaranan gitu. Ayo. Mbak Yula. Heeh. Jumeneng yuk, jumeneng. Heeh, spoti yuk. Heeh. Spoti. Ceko. Yup. Asik. Yuk. Oke. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu Mas Dala. Oke, nah, iki durung nate ketemu aku. Nggih. Mula ora ono salahe perkenalan. Namanya siapa? Nama Nggih. lengkap. Nami kula Yolanda. Yolanda, nama lengkap. Yolanda Stefani. Wala, Yolanda Stefani. Nembang Mbak Yola. Nggih. Pun merdeka mawon, gamelan apa musik bebas. Nggih. Sing nyemek-nyemek riyen mawon. Oh, jele. Semester pira ta Ki Sri? Semester 7. Oh. Lagi itu. Roket biyen wis entek. Yo, ayo. Nebang napa? Nyuwun tindinganipun pelok 6. Dibawani niki. Nggih. Oke, siap. Wah, pelok 6 Mbah Tarkeun. Waduh. Wes. Mangga pengen ngerti suarane. Sanadyan ta tangkep bumi Lani mas kang gemesake. Jodoh. Alah. Yakti pengen tak tembang neng kakungmu tan lilo mesti. Yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lilo. Terus Kendak kepang grahita angel nggonku muwos
Yuk. Kang Mas Kamra saking mure lestarine ape piratine tan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mau bayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika Murih lestarine, HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. mendah baya yen sida urip lan ngendika mesti bagya malya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara dika kang wes rana Masuk dangdut slow, Mas Bambang. Oh, sing gedhe pakarepmu kang mas papujangku jejatong hatiku sambungku wong wanci dalu ngrobet dasaremu kelawan garwamu Kang Mas Kamrati sakit murih lestarine api pirantine tan ono ingkang gawe ya mung akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika mati up. Ya, tutup deh. Yuk. mendah baya yen sida urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara dika kang les rana
terakhir ya Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisa jumeneng bareng. Yuk disepoti yuk. Ayo sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, nggo penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk. Oke. Tak suwun rino lan
perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutukake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya, krimingane pelok Batar Kun. Ya, nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise saji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning krana sumerba arum kandanya kandanya sasmita jati sasmita wang siteng dewa bumi gunjing langit kelap-kelap katon leregincanging alis risang maweh gandrung ana podi bilawa mlayu-mlayu gawe kaget Salindri aku dioyak-oyak kincaka ora sudi aku ngladeni wong nista kaya ngono kae kewajibanku dadi jago wis rampung malah botoe nesu yen pancen kowe bakal mundur utawa sumingkir mlebu pasar gedhe Wirata wae Bilawa ya yen pancen kaya mangkono
Amuk swara merata, jaya merata gerbuten aku. Sayuda mara saged wiwuri, ampyan kowe wong jlerebuten kaya menjangan mati. Ayo tandingana iki Patih Kincaka Rupa. Saanane wong Wirata maju bareng kroyokan aku. Ora-orane gigrek wuluku sak lomba. Merga kabeh mau lho, iki sapa iki? Enek wong tek cuantik kaya ngene iki. Sapa no? Jenengmu lho sapa? Beh, ngene iki lho, enek wong wedok guyune iki semu ingah-ingih ngene iki. Marai gregeten aku ngene iki, Inggih, paduka ndangu dhateng jasad kula. Kula abdinipun Dewi Utari, nami kula pun Salindri. Lah dalah kowe sing tak goleki. Hei, hei, hei. Oh, ah. Salindri. Ing atase kowe mung batur ning ayumu wis brebeki jagat Wirata. Kabeh nom-noman sak Wirata padha ngleng-leng bingleng hang lelamong kedanan karo kowe. Klebu Patih Kincaka Rupa iki. Mula kang mangkono Salindri lerena anggonmu dadi bature Utari. Tak pondonganing Kadipaten Kincapura kowe ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tumibeng aning kasur babut cintaku sayangku senukku. Empel. Lambene tipis. Ning dhuwure ana brengose tipis, ndahne nek dicokot iso muni mak. Wah. Aku moh ngono kuwi. Merga ana paribasan. Salindri.